Bro, gue gak menang, aku mau live nah, aku paku mah aku san. Waduh, Edi, Mak Dedim. Ya, wes gak apa, Pep. Anu, tak sepuro, Pep. Yo, gak apa-apa. Ya, suwi, gue sing nyusahin kantani, nyepuro kantani. Wes to, sing wes yo wes, to. Pak menang bari iki yo. Semangat. Kiri kita harus berteman lagi. Yo. Kowe urip ning alas dhewe kono lho rasa ngejak aku. To, Roni. Roni iki asine sepele. Cak kuwi anu nih. Ayo teman-teman. Pak Pidia jir. Yo wes, dak ayo neh. Bahaya ta. Erek kompak rek, kompak rek. Golok to sang kompak meneh. Golok di mas meneh. Tep-tepo tak tinggalmu yo. Yo kompak teman-teman. Tep-tep tinggalmu yo nek kene kalah ki berarti wong gue pesugihan. Pesugihan piye to, Dimas Karbit? Aku ngomong ora terperan. Ku anggere komentar Dimas Karbit. Yo, yes. Masuk koinku kalah karo Mbak Pidia iki jan iki ya Allah. Rek kompak rek kompak rek. Pasti. Tap-tap teman-teman. Ojo kleru tap-tap pep. Tap-tap sing abang. Kowe tap-tap pun sing biru mbok pencet, kowe kleru. Aku melu tap-tap iki. Awak dhewe gak usah melu tap-tap, Cak. Dimas Karbitan, Jo. Ini carane tetep. Arah nyambi cepu ki engengkel kok kandhani kok kudu arep report aku nek pecelek. Tak tetep tetep malah ngene piye iki? Lho nang wekku tetep. Ora. Iki lho. Tapi malah modal-modal ngene. Bisa empat. Kontak. Dicicit. Kompak. Iki ditetep malah modal-modal ngene piye iki? Carane Dim menengo Dim di musik musike. Ayo musik kemenangan iki. Ayo. Ayo teman-teman, langsung suguhkan yang terbaik teman-teman. Suguhkan yang terbaik teman-teman. 25 kali lipat, Bro. Ayo, Bro. Dim. Kali dua. Ngelag deh. Kali lima teman-teman. Kamen si ngau. Kamen em ngau. Thank you. Bro, sinyal bro, sinyal pincang ayo, sinyal pincang di paku yo. Kali lima teman-teman. Bro, give sinyal pincang. Kamen jarak ya Allah. Ayo rek, kali lima rek. Kaset. Gimana? OTW, Munaro. Ayo, kompak teman-teman. Kamu mau ngai. Kamu sih. Thank you Kak Aini sama, thank you Kak Dini, Kak Mencingan. Terima kasih Kak Aini, Kak Set. Teman-teman, terima kasih semuanya. Love you all. Terima kasih sampai saya keep ya. Sampai matur nuwun, Gusti Allah sing balas, ayo. Dan di keep terus sampai peko, ayo. Ayo. Sampai peko jari. Soalnya di sampai peko, Rek. Kamu top up. Tenang. Ki bojoku pengen gip singong, kok tak balik nonet duite, tenang. Kok iso? Carane piye top up? Carane top up. Kontak rek. Ya aku respon cok. Iki lho aku respon carane. Ya piye nggih. Anu nang Indomaret, Anu lho apa jenenge? Dimas ini dua saldo per harap top up. Setelah musik ya cek nyocot kayak lu gitu Dimas ini. Parane pindah dari singoi piye pep. Pincang, sikilmu pincang.
Iki carane. Oh, Kak Set, makasih Kak Set. Eh, carane ngekip sing download apa sih iki? Download aplikasi, aplikasi. Download to brand nang Indomaret, Pak D. Apa pabri? Eh, Pep, download apa, Pep? Gege, Pep, tak download iki lu bibiku banter, Pep. Mak Dames njaluk sing sitok. Wong ning ndi? Yo, nganu ngemi apa, guys, guys. Kan sik mie. Eh, Kak iki download apa sih? Apa share it yo? Yo. Eh, aja nyebut aplikasi. Wing kok nak ke oh yo Dimas. Share it jane. Iki carane piye? Pak, ini tak kepem lho engko ngengkel kalah terus kul tim ra iku acur. Bidul kalah terus ya Allah. Iki opek, kok ini paling sithik dhewe kowe iki. Matamu ora melek kuwi, cuk. Iki isu-isu awak kowe seroneng-loneng lho dim. Kayak dhewe loro kosong lho iki. Kayak sing kalah wadahe dikane jero mata. Jadi mata dibuka terus diwedahi. Ya. Eh, bro, menangno, bro. Yo, bro. Oke, bro. Santai, bro. Eh, kowe iki, kowe bencarane menang kuwi ngomong 20 kali lipat, guys, ngono. 20 kali lipat piye maksudnya? Sing menang masa lalu nih, bro. Oke, bro. Pep, kowe ngomong Pep, 20 kali lipat, bro. 20 kali lipat. Tak wah, iki ora mudeng iki TikTok iki carane piye kowe iki kok. Aku kinge iki lho ya. Aku nge lungguh gawe kopi-kopi ku jek panas iki lho, jek panas jek pul iki lho, ya. DM-an telepon iki sak menung biyane iki lho, arep ngopi sik, layah-layah sing penak. Bar adus nyel iki, gara-gara ketekan kowe malah koyo ngene lho rupaku dim. Kowe mari gawe kopi ra gem gawe teh kowe gawe yo teh kene menang gawe teh sik enteni yo gawe teh dhisik Febri lho lanjene Febri biasa nggae ngombe banyu radiator saiki kemenyek kopi barang. Rapopo wis kalah iki 3-0 wis rapopo wis din wis rek sumpah cok Dimas ini sendok nyam-nyam. Kompak teman-teman, kompak anu ngomong di doni layare dim di dono layare kompak rek laku beratus sinyal lo gitu tap teman-teman ayo tap guys tak zoom sih tap awas anu awas berengen yo kompak. Eh, tanganku mek apa iki? Tanganku mek apa? Mek apa tanganku? Genggam. Kak. I love you. Mau kira iki sing delok live-mu arek umur 3 tahun ah. Cah paut. Pap, tanganku mek apa, Pap? Tanganku, Pap. Tep, teman-teman. Eh, tanganku mek apa, Pap? Tanganku. I love you. I love you. Telak. Lorong kita ngatus Ron, lara dhewe kalah lho Ron. Ron iki beban kok. Beban piye poinmu lho? Dibungok-bungok, dibungok-bungok yo, bungok-bungok. Ayo rek, kompak rek. 8000 rek iki rek, gendeng. Sopo kate ngiseni iki yo Robibil Mustofa. Dim tanganku nek apa? Dim tanganku nek apa? Tanganem tak bedhek, tangane Febri kiting. Apa, Pak?
Tangan ngapa Dim? Tangannya anu pincang. Salah. Apa, Pak? Alebu. Giting. Ayo cepetan, cepetan, ayo rok. Anu Mbak Widya sih, ayo tangane ngene, ayo. Tangane apa sih, Mas? Tangane. Ya, aja digatek, aja digatek. Biar bidubar. Ora nek tangane ora keto, ora keto. Ah, ada aku duwe tanah jurus pi. Siji, loro, telu. Pi, kok lek ade menang ade nyanyi. Di langit ada matahari. Ya. Pak, teman-teman. Pep terak terus. Yo, terak aku yo Pep, yo. Yo, terak aku. Gagi terak ngene kok iso malah. Wes. Minggir nih. Gila. Febria gila. Mantap ya. Iki ora Dimas iki ora normal nek bojone ngambungnya aku ayo. Dah, bae dah. Salam. Bojone merapatek sehat. Sehat. Kene ben menang kuwi asine aja ngomong. Lho, biru-biru niki aja di ngomong. Dadi niki pemirsa niki ben terfokus dengan pembicaraan kita. Dadi kita ben ditap-tap ya berakhirnya menang. Rasa digatek ron, rasa digatek miyek dhuwur. Iya. Iki sing atasi Pak Purnomo iki. Jane bojone ra patek betah, bojone yo gila biasane. Jane kempet. Kempet rek. Bocah loro iki yo iki ora mudeng strategi awake dhewe. Awake dhewe iki pro yo. Awake dhewe kan wis pro yo to, Dim. Tenange. Wis pokoke aku manut kowe, nak aku manut kowe melok kowe iki. Pokoke jungkel-jungkel nyonyor wis melok kowe iki pokoke ya. Hei, pemane Roni iki. Kau niki tak opo lek kowe njobek pedia. Bentuknya kayak termos. Ngerti ya, kedek bang lo, sing kalah lo mereka berdua. Gak popo. Ngalah, guys. Ron, kue nek mani ojo ngoron. Ayo kompak-kompak Ron kue, Ron, nek mani Ron. Ayo, keke. Ayo. Kue langsung ngomong kompak-kompak, wani pura kue. Ayo. Bongko porawe. Bongko porawe. Ha bongko. Pi gak sido selebrasi di langit, Pi. Strategiku selebrasi, selebrasi ya dhewe. Ayo. Ngene yo. Wis gak ketemu kon selebrasi, seleb gabah, seleb barang gak apa-apa. Iya, dhewe kudu sportif ini. Iki ngene cak. Anco tamang ae wet tapi. Eh, ngene-ngene kok terus cium no Pak yo. Melu aku kowe kudune kowe. Ayo kuwi gage di raupe aspal ya, ayo gage cepet yo. Terima kasih ya Kaki. Makasih Kaki teman-teman. Aspal, gua aspal Ron. Nah, kita campur aspal ambil lem ge, Cak. Enggak usah khawatir, Cak, tenang, Cak. Iki Mbak Pidia kuwi nganu kuwi kon anggo dadak gedang kuwi ben panunan desa. Ala ngono selebrasi suwe men pan bab kuwi njeluk lagu opo lek ngono. Terima kasih juga iki. Bos lali kok iki. Kompak re, makan nih semua tetep ya teman-teman ya. Kompak dimulai langsung tetep. Parel. Ya enggak apa-apa ngene Vi. Ayo Nenu. Yo. Tapi kok kayak Mas Dimas ya. Vi, awak dhewe kudu menyatu iki Vi, selebrasi Vi. Dim. Ade menang kepindho selebrasi kowe melok ngadeg to. Kompak rek yo. Ngomong. Kowe iki mau iki semenang gara-gara aku lho iki. Loh.
Ae dhewe iki sak tim, ae dhewe iki sak tim, kudu kompak. Yo wis, kowe melok aku ae. Yo. Aku ora jelas lho, melok kowe mbok ombak ngambungi ae lho aku iki. Kowe kurang eno. Kompak rek. Gendeng arek-arek. Ayo, ayo rek. Kompak, kompak, kompak teman-teman. Dia iso nek iki nek opo? So kaya aku ngireng-ngireng maka nenek-nenek wong kamane aja nyelindet ning gurine wae. Ana wong kamane nyelindet tak akhire kene blok kenal pot Eric King ngono kuwi. Ya, sakjane semprotan kamu. Setidake blokku gak permanen kaya Mas Dimas. Oh, anu ya meninggalkan lepe ya, dadah. Dimas ya tarah kurang ajar lho. Wis nyusahne kancane kok jek enek. Silitmu tak las lho, Dim. Teman. Pap jum se. Nang se iki baru selebrasi, Jancuk. Pap tak jum pap. Kok sopo rek? Pap tak jum le pap. Wah. Kali dua bariki. Oh, satu-satu. Ayo, Vi. Harus menyatu, Gi. Pat, tak cium, Pat. Muah. Guys, 101. 101, teman-teman. 101. Anu ya. Wes. Lasron. Yo Lasron teman-teman. Aku ditinggal ngene iki terusan aku wis gak seru. Ben wis rame lo rombongan wis tak tinggal ning alas kono ben krek. Lasron teman-teman, ayo teman-teman, dodol kali dua. Kali dua teman-teman. Aku ditinggal terus. Eh, kene live 24 jam, ayo. Serai ini kok tambal bantu bles. Bengak-bengak. Aku pengen topi guys kalau kali dua teman-teman, kali dua teman-teman, langsung teman-teman. Guys, aku pengen topi. Assalamualaikum. Iman ambia. Thank you Kak Siva. Kali lima nu. Ron, kau menang Ron. Mani pura kau menang. Ayo menang. Ayo guys, kali 10 guys. Ayo guys. Rane kali 10. Aku dikit topi, gue gak dikit i. Pep, topinya benerin deh Pep, silahin Pep, topinya Pep. Gen ku ada topinya kok. Topinya cocok i guys. Ayo gak cepetin ini. Ayo rene. Yo, ayo. Wah, ini kira Lasron aku terus bareng. Yo. Yo, bar lu mangan-mangan TV ta opo ngono. Lah aku terus anu, apa jenenge labku iki lho. Anu. Disenen busuku ae aku gak ngene iki. Ora len tak ngono kowe ngisingan kok. Ya Allah. Lho, wis ngono iki wong loro tok ta Mas Dimas karo Mbak Endah iki. Anu wong papa sadanyange. Tidak ada nyanyi jadi kalah lagi di rupanya ada lagi golek konco yang ini aku sundel lagi ini Lasron teman-teman ini Lasron terakhir kalinya ini teman-teman kali lima teman-teman ya Allah kali lima teman-teman ya Allah kali tujuh ayo kali tujuh kali berantas ya bro ben gombu ayo kali berantas yo Tak nih masih, jangan beban tenan di masih ki ya Allah. Mantap, kena ini circle, kue tak tarik circle kue, yo brah. Tak tarik circle kue jari. Circlemu murah maret aku baca. Kalau kalah tenang tuh. Budas mana? Dim wes lah Dim. Iha. Terus singa. Aduh. Ngentot. Aduh. Dia ngomong ngentot pelan. Dia ngomong bahasa kotor pelan.
Wedine engko lek banter bojone ayu sayang ngono lho. Yo. Ditambah lembunge. Ivy, Ivy. Kok jek padah panggah ngono to, Mas? Ivy. Oh ya. Cinta lu. Dina, tidak ada mata. Kene lho, mesti sih kene tangan. Cinta lu. Dina. Ayo cupin lo, NDDC. Bersih. Wah, cupin lo, NDDC. Mono selebrasi kemenangan. Dewa selebrasi Dimas sih kalah so melu-melu toh. Kamu itu bukan circle-nya kita. Pep ringat deh, kayu ngadek, kayu ngadek, kayu ngadek, kayu ngadek, Pep. Selebrasi, Pep. Jim. Rinyo. Koyo kate lomba gerak jalan ae. Wih cedak kerennya manukmu tak odot tekan kartonya nongono. Ya Allah Dimas. Assalamualaikum, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya waalaikumsalam. Banyak kayak gini lho Pit, Pit dilan koncoku lho kayak gini. Kalau aku karo Mas Dimas kudu menang jadi watu ning pojokan kono. Nah, yo yo, meneng tok tak setelin lagu. Meneng tok karo ngene. Lagu yo, tak setelin lagu bi. Terangkanlah. Terangkanlah. Mundurne, mundurne sampai pojok. Yo, pojok terus. Ngene. Ivy, sikat wis. Terangkanlah. Zah, sama orang tua jangan durhaka kamu. Kamu bukan maling kundang, kamu maling kota amal. Jangan lagi kamu berzina di belakang orang tuamu, anak-anakku. Berarti, nek berzina kau dengar pan. Pina baik ni. Kalian mendapatkan karma kesuntaan lain. Karena ini belum Ramadan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.